wawasan carios cerka kanthi irah-irahan wira usaha digital lan bedo panemu generasi Anggita Nandita Putri Novantari Sari lulusan pintar komputer sing saben dino mengelungguh ngarep laptop ing kamar ngurus dodolan kripek tempe lumantar internet Pak Hadi Bapak E sing pensiunan lan kulino nyambut gawe mapan tansah ngrundel amarga nyawang anake mung kaya dolanan gejet Sawiji ning isuk Sari lagi cepet-cepet bungkus -cepet paket Pak Hadi ngadak ing lawang kamari sari Sar, kowe kok isih ana omah wae? Durung mangkat golek gawe nopo piye? Kanca-kancamu lho wis padha dadi pegawe. Sopo Pak Hadi? Sari mangsuli kanthi alus. "Nyuwun sewu, Kula sampun makaryo. Niki kula nembe bading ngirim barang dhateng juru kirim. Sedaya punika wau pesenan saking tiyang ing e internet." Pak Hadi memesem sinis. "Pesenan opo? Wong dodolan kok ngenteni kiriman? Kowe dodolan apa dolanan?" konflik dadi sangsaya panas nalika dedaran Gawean kui apa wujute Bapak iki ora ngerti Kuwi mung lunga nyekeli HP wae Duite teko saka ngendi Mboyo golek sing jaminan lamar ora dadi pegawai kono Tuntute Pakdi kanthi suara kenceng Sari njelentrehake yang dheweke baku ing pasar digital Niki kula aturaken Pak omset sasi mingi sam luwih ageng tinimbang gaji pegawai bibitan. Pulo saged mandiri paha jar ini Syari nanging pahadinya ya pasar koe internet pasar iku sing panas lan ketok dutik nyata Yowe si saulan Ki koe ora bisa ngetoke duwe tenan kowee kudu mandek Sari nopo tantangan kui lan kerja luwe berikel mana. Saat wisi sawulan, Sari nyedai bapak e. amplop kandel isinya duit lan laporan keuangan eng laptop. Pak, puniko sampun genep sawulan. Niki kula aturakan catatan hasil makarya kula. Ature Sari. Sa Pak Hadi kaget nalikong nyetong duit eng amplop. Lah iyo, Iki lagi nyambut gawe tenanan Duit akaya semini Iki tenanan gue golek duit soko dolananmu ing internet Pak Hadi yang wis bukti nyoto Akhirnya ngakoni Hiyo sar Bapak ngakoni kowe pintar Senajan ni bedo karo zamani bapak Nanging hasil kue luwih penting Bapak ora bakal nuntut kue dadi pegawai mana? Pangamputane Pak Hadi karo mesem. Sari rumong solego lan seneng. Inggih Pak, matur nuwun sangat. Pangestuni Bapak dari semangat lagi kulo. Sari wes kasil bukti ake yang coro nyambut kawini ikut sah lan pisau ngomong hasil. cerita iki dadi semangat kanggo kabeh wong singnyakin marang pilihan dalan uri pdew